Terima kasih.
duwe tapi mas haladu lae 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 hampiang hala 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 hampiang hampiang kacang Yeah.
suasana lagi pandemi. Dijogo kesehatane ya. Kancane iki. Apa ya, Mas? Aku ngombene hidrokoko. Lah kowe kok antiseptik kon. Aku ki mergane anu, Mas, engko jero barang ben ora kenean Covid kuwi lho, Mas. Dadi tak ombe. Dadi gen steril. Iya, steril masak kabehane. Iya. Konsentrasi. Iya, konsentrasi. Aku wis steril lho, Mas. Steril kuwi lho. Maya, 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 sing kuning duwe Bye.
Nora bangkling ya mas. Nora bangkling. Suwa. Terima kasih.
Oh.
Sliramu kang dadi telenging ati wus lawas anggonku nunggu amung kato mung sliramu kang dadi telenging ati sliramu nate ngendiko tresno lahir terus ing batin Bang.
sing gedhe pa.